Assalamualaikum dulur. Esuk-esuk iki aku arep sepedaan sekalian neng Harjowinangun. Biasalah nomah gabut ngene iki. Yo tak biasakan setiap pagi ku yo olahraga minimal yo kok sak jam setengah jam lumayan. Nah iki aku dhewean lah yo panggah gaspol. Esuk-esuk ngene iki lur. Nomah yo gabut, mesti gawean omah iki akeh iki. Ora apa-apa, penting olahraga dhisik, kena panas, berkeringat, neng awak mari seger. Iki aku wis tekan dalan menuju Harjowinangun lur. Iki ana pembangunan jalan iki. Urung bar iki. Makane jeh rame iki. Alat-alat berat terus pekerja jeh lalu lalang ning jalan iki lho. Lah iki aku wis tekan Harjowinangun iki. Iki desane bojoku biyen maratuaku ipeku. Lah iki aku wis tekan omahe ipeku, biasa golek jeruk ning mburi omahe iki. Ternyata wohe kok ora koyo biyen sampai pirang-pirang kilo. Iki kok mau sithik tumben karena cuaca mbuh piye. Wis esuk angger wis sepedaan, wis keringetan, kena panas, seger, wis saiki bali. Nutukno gawe nang omah. Masak bareng, burung masak mau. Lumayan lah untuk keringet, untuk jeruk. Ternyata iki jam 10 wis panas ngene ya. Tak gaspol iki lur. Arep dah masak. Nah wis tekan omah iki nyambel. Arep nyambel tahu. Sorry lur, dapure ora koyo dapur estetik, apa dapur cantik, enenge dapuranmu. Wis ngene iki lah urip ning desa biasa. Iki aku agek milih lombok sing wis tak godhog mau, tak ulek karo brambang bawang. Uyah wis tak ulek sampai sak lembut-lembute. Iki aku arep masak saononge sambel tahu, sambel pindang. Wis tak tambahi tomat. Mengko karek goreng karek bagi. Soalnya anakku ora patek seneng pindang, sing seneng pindang ki aku tok. Tomate tak akehi. Engko dadine sambele tak bagi loro, siji sambel tomat, siji sambel tahu.